Mbak Farida. Ya, Aku kerja apa? bareng yo, soalnya sepedaku itu kan digawa adikku. Lagian awake dhewe lho sak kerjaan ya. Ya, oke. Oke, tak mulai sih. Mbak, aku Ya, meneh bareng maneh yo. Saiki aku tak seterusnya bareng sampean. Wong yo sak kerjaan ae kok searah pisan yo. oke. Siap. Lumayan, anak saya ngewangi orang-orang bensin, Rek. Loh Mbak Farida, kok gurung siap-siap saya budal kerja rek. Mbak, aku cuti. Rong dino, sepeda aku iku bensinnya entek. Men kuwi apa sih Mbak? Bensin tek kuwi mbok diisi ta. Terus ngene iki aku wis terlanjur siap. Aku bareng sopo terusan? Ya Mbak, aku pokoknya intinya aku cuti rong dino. Walah ya wis lah no, tak budal ae. Mbak Farida, duluan nggak kerja. Aku ta iki mau ta mrei. Lah, kok mrai? Lah pegel aku, Mbak Wiwin iku ben dino bareng tok Mbak. Tak anteni saulan pertama bareng yo gak metu duwite. Padahal sak kode-kode wayahe ngepom-ngepom ngono ku ya meneng. Wong koyo ngene ku gak usah dikode, langsung ae dilokno. Masuk nunut, lek nunut pisan pindho gak apa-apa. Iki nunut sak terus dhek gak ngerti-ngerti. Bensin entek meneng ae tak tinggal prei rong dino cek dhek numpak kol. Apa aku enake ku tak budal numpak kol apa tak budal tak isui ngono ya. Cek dhek gak bareng aku terus ngono. Jawabannya Mbak Kol yo eman soro lah. Wis sekarang isu ono kok bareng. Males wong soalnya gak bondo mau wedit Gak tau metu duwite. Ya wis tinggalan ae wis. Iya wis blenger aku, Mbak.